Mbak. Mbak. Iki lho wonge. Terus sik. Boleh. Aku mau ngene lho. Aku roh kabar. Jare timbul ya balik. Balik. Kamu kok krungu? Ya krungu-krungu kabar karo wong-wong ngono kae. Makane iki aku apa nyusul. Ning kidul kali kono aku nyusul. Iya. Ya wis lho nang tak dasar, nyusul sel. Sing hati-hati lho ya. Iya. Salam sel. Ya wis. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak, lah kakangku mon jan ning ndi? Jare molo arep mapak. Masalah. Oh. Kae lho bocahe. Kae lho. Oh. Lah kae bocahe. Woi, Kang. Oi. Aku lho. Aku nang ngene. Oi. Oi. Woi, Rene lho. Hei. Sebrang. Bang. Lah Rene lho. Sangat iki lho. Bang. Ngobrol jare. Dango. Ora kok, bener. Apa-apa. Bilo. Bah. Oh, iya lho. Iya lho. Dah. Iya lho. Ya saling wae wae. Ayo parece. Dia kabar gue. Gua aku masuk. Ayo apa ya? Hale. Ayo. Nah. Saan mas ndase. Ngendang kowe ndi? Keri ono bes. Oh, goblok kowe. Beda kowe. Beda iki. Yo opo iki? Seile ora beda iki kowe. Wah. Ayo, bagian teh. Wis suwi kowe ora numpak sepeda iki to? Iya. Pak. Aku ngenteni adikku tersayangi. Budal. Iya lho. Dorong lho. Wes lho. Ayo dorong. Ayo. Gonggongane, tangan dorong. Aput keram jedarat ini. Iwon tekai lho. Loh, emang kok kayak kena benek pedon bengok-bengok tiwon.
mbok e. Masalah, Mbak. Bangkonmu apa ra? Dek, hasilnya sik. Ini ya. Sik mundur sik. Ngapa lho kok nggone timba ngono kuwi? Iki lho nggih ngresiki adikmu. Wong tas teko lunga Lah terus. Masa? Apa lho Mbak jan iki? Wong anake pas mulai malah disiram. Lah terus kemblone klambine entas iki. Sanuke kowe kena corona 19. Yo lek ngono mlebu. Ayo kabeh mlebu. Ngono. Iya lho, klambi ku wis selesai. Aku malah kok wis mulai. Bah, aku bingung. Aku balik kerja ini kira nggo duwe. Ra kasil blas, Mbak. Yo wis gak dicepat ki klambine. Kare mbok ono lho lambine. Kowe ge ndang salen ngono. Nek lambine mase ning jero ngono. Ngene. Rasa guyang-guyu ngono, tapuk barang lho. Oh, enggak kalau aja lho. Belas wong elek. Piye? Karo mbokmu. Piye? Iya to. Kacir lari tak cepot. Goblok kok ini. Nek kacir. Wis. Wis, saiki mbok tak nang sumur sik. Iya, Wong ngono sik ya. Nggih. ngertakne sik ya. Bah, kowe balik teko kono malah kurune nyapa lho iki. Bah, gomoe ra kasil ngono iki. Belas. Blas. Makane, Pangananku ngono iki gur sego karo uyah. uyah. Nggih. Bah, kowe ora dipakani ngono. Blas. Makane lek iso mengembangkan desa sendiri. Biar kita maju bersama desa sendiri. Ngono lho. Merantau barang kan kaya opo iki. Piye? Ya wis, kita adem kowe, adem ngono. Enggak ngono. Iki klambi dhisik. Iki klambi ku ono akeh. Modele teles kabeh iki klambimu. Wes tak salin sik lho. Iya, kono niki tinggal dol malah. Tinggal terus sik. Poso-poso turu mending.